karena perpisahan kini telah terobati. Iya, bisa kalkun. Yang hilang kini kembali hilang. Terima kasih Mr. Marco, sehat selalu. Waduh, bojone teko. Sekoto Pare Kediri. Yo, kon ngido anake lho, anake sajane nyawer. Betul Sekoto. Oke Mas Gilang, mangga dituruti. Bojone kini telah terobati. Kebahagiaan yang Mas kulino bojone kaya ngono. kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Udan bos, udan halal bihalal. Bukan hayalan. Iki ora be bojone disangoni malah. Yang mana rang mati yo. Mana itu? Ora, wong nang iki ora. Surat sudah penuh dengan kemesraan. Nek sawahe dhewe gak apa-apa Mas, aja sawahe tanggane. Cukup sekali berada. Trik ben ora dipandoni bojone panyanyiane dijane mangko. Awet no. Kisah kini telah terobati. Kebahagiaan bertemu jadi kenyataan. Pertemuan yang Violaika. Akune Violaika. Boleh ono akune jenenge Violaika. Bisa ngoni ambek bojone bareng ki mang nyanyi ki oleh bisa ngoni bisa. Nunggu. Iya, Mbak. Atau ditemani? Oke, baik. Sing klambi ijo Yesi. Ijen, berarti piye iki? Ijen. Yo manut sing nyanyi Mbak Dewi. Oh iya, yo wis oke. Aku wis to masak temani dengan setulus hati wis. Gak makan gaji buta. Gaji buta lagi. Oke. Rono gawendeng. Boleh. Dua tambah ayah kok opo. Oh nyawer malah.
Nah, nunggu ae. Oh iya, iki ndayo oleh piro? Ngompok piro? Sawon oleh piro? Kenyawer ae. Kenyawer ae ya. Yes. Ngeri ayahe. Ayahe wae ndayo penyanyi ngene iki ya ana. Ayo kesuk kok undang dhewe ae. Iya. Ayo. Oh, sapa sing nyanyi? Oh, lho. Sampeyan ikut nyanyi mau? Lokasine Sekoto Pare Kediri. Nah, iya ya. Sampeyan kenyawer ya. Ora kaya bos jajal di pelorot ngono. Kompak sekali sama Sok ayahnya. itu. Wong kowe tak can. Sekali ya. Oke, ya dikasih semuanya monggo Yubarata. Ora kecawat koyoke.